anu pandangannya tajam. Ya wes sesuk Mbak Niken numbahna sampean parfum. Sesuk tak sampean tak nono balsem ya. Oh, malah panas. Iki iki asli. Aku isih ning pondokan kono kinggi. Nyapok bel kok digorene barang iki. Oh peniti-peniti iki jan, Pak. Ning pondokan kono kinggi ujug-ujug mak klunting HP ku muni. Sopo iki? Lek kok saka Dik Niken, Mbak. Iya. Tak buka. Mbak Enggar jumeneng. Sik ta. Sepati. Ora iso. Diwaca sik WA-ne. Sepati. Mas, eneng apa, Nduk? Terang salah. Sepoting kosek ya. Manut kene lho. Tuntak. Ya. Ayo sepati. Mas, kintun salam kagem Mas Akbar. Oke. Ngono. Wele salam ciye. Lambemu ya tukang pentol. Yo. Miyat langening kalang yuwanagara pandamuncar ong tinon lerekakonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring para nameng gegono dasare mangsa katiga Yuwang suksma mangadili nuwih payung ana marang panjenenganing sun sumrambaing para bebrayan agung ing Praja Ngastina kulup anak Prabu Duryudana sampun sawetawis wanci pun Rama mangas Rama wonten ing negari Ngastina mriki sedyaning kayun namung badhe anganti-anti kang sarta hangantu-antu si Banowati anggenipun enggal sembodo hangregem wujuding Wahyu Ratu peranganing Wahyu Trimanggala Kanjeng Rama nggih nggarak anak Prabu tan kendhat kula tansah memuji mring ngarsaning Gusti. Kalamun Wahyu Ratu sembodo ginayuh kang garwa si Banowati mugi sageta andayani kamulyan lan katentremaning negara jengandika negari Gajah Hoya mriki nggih sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Meksa dadak melu-melu kaya budine wong ceplik lali yen kalengkane ngarap ing prasasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item iki Resi Wisamuka kang wis bali kepriye kabar kawusanane anggone panjenengan netepi kesaguanmu manemban sinuwun nderek munjuk atur rikala sak mangke kula sampun kasembadan ngrengket pun Anoman sampun tanpa kiyatan babar pisan malah atur meninga sak mangke kunarapane Anoman sampun kula beto mapan wonten sajroning kula menika mriki. Wela dalah. Bagus panemban bagus. Malah babar pisani. Sampeyan beto biatange Anoman dateng alun-alun negari Ngastina. Sisan gawe Duryudana melu nyekseni. Kinarya tumbal negara Ngastina ing pamrih negara Ngastina saged kecondhokan wujuding Wahyu Trimanggala. Sampeyan obong urip-uripan Anoman ana madyaning alun-alun negara Ngastina palemban. Senika ngestaken dawuh sinuwun.
Ladalah anak Prabu. Kok kados mekaten ingkang dados pakarti paduka. Ing atase bojone Taberi Tarak Brata Semedi nyedhake rasa ana purbaning Gusti. Parandene sing lanang malah ndheder dosa ki karepe kepriye? Jenengan badhe merjaya Anoman, kethek sing tanpa dosa, kethek sing tanpa luput. Rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Nyuwun sewu. Yen iki mengke negara Ngastina nemahi lelakon punapa-punapa, Kang Rama Mandaraka mboten badhe tumut-tumut melu tanggal jawab. Wah! Ah! Ah! Merahina semubang iwang aruna kadinetraning anggara apuh sabdaning kukila ringkane goro kakedar niki donganing kung lerewo sing binibanca Wut Allah Ta'ala. Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Kece wali kece sadat setan wali kubra. Mituhu dawuh pangandikane anak Prabu Duryudana. Dina iki wong sak negara Ngastina kabeh dadi seksi. Nadyan biyen Anoman nate ngobong negara Ngalengka nanging saiki critane diwalik. Anoman sing bakale diobong mapan ana geni murep. Kethek tuwek keklek dang matek. Kowe mati dadi awu. Tamat sejarahmu ana kene Anoman. Otap nalika samana ragane Sang Senggana denu bengi kalian kayu bakar kang wis yoga ngobong badane Sang Wisamuka Gya ambeta wujuding obor ingkang ngarsa kauncalake punang kayu sesarengan kalian Sukma Mayangkara kang wis tumurun bali ana ragane krida Sang Anoman hangetok kekiyatan ingkang pungkasan geni den balang-balangaken barisan Sata Kurawa satemah bubar mawut sar-saran Sang Hyang Sata Kurawa geger alun-alun negara Ngastina. Obong kowe dina iki. Hai!
obong. Wah. La. Ngobong. Ngobong. Silabet. Lu lagi. Ayo. Wah. Pa. Malut kang katrajang ing dahana. Wadya sanggep kaprabon perang. Woi, adalah monyet elek. Ya bongok malah pulih sing dadi kekuatanmu, Wim. Yen trimo dolanan geni wis dadi gaweanku lawas. Ayo harap ngopo iso muka. Manut tak rangket tangan Pak Srimpung sikilak pocok gulumu. Kinarya dadi kutumbaling praja. Pranyata kuwi dudu pendhita. Nanging kowe kuwi jagal manungsa. Ayo maju. Anoman ora bakal maras miris taker marus bareng mati wujude kowe. Bah. Buangko. Ya. Wah. Oh. Hi. Oh. Hai. Wah. Ya. Wah. Oh ya, nayuh Baskara Titi mangsa. Jumangkah bergagah katingal gagah. Arisang Senggana. Den Ajarwani Resi Wisamuka badar sejatining wujud. Badar sejatining wujud. Risang Begawan Wisamuka nenggih Sang Godayatma sok maneh Prabu Dasamuka duk rumuhun. Wah! Etian-etianan Gagar wigar mbabar wirang anggonku gawe rerusuh ana ing Madyapadaya. Dina iki aku ngaku kalah. Taun ngarep janji warga ana ing kene doyong imane ndheglek panembahe. Godayatma sing bakal nggoro-godho maneh.
Yata laruta saking Gudha Sagara-gala yen hatana mutusa sang seri metu ngaturi ketiwasan nggih Anoman boten siyos pejah Anoman ora sida mati malah geni ingkang damel sarana mejahi Anoman diuncal-uncalke karo Anoman bubar mawut Sang Yasata Kurawa lan mugi ndadosaken kawuningan nggih Resi Wisamuka inggih sampun badar wujud sekawit tinemunipun jebul Resi Wisamuka menika panjil maning Prabu Godayatma sukmane Prabu Dasamuka muhun bel gedes kabeh aduh Bathara Gung ingkang mapan wonten ing sanggar pamujan ingkang mapan wonten sanggar pamujan nagari Ngastina nenggih kusumaning ayu Dewi Banomati kandhas ing panalongsa meleng ing pangesti tekuning panembah weninging pangibadah satemah weh gegeter ing antariksa wauta kocap cumlorot cahyane mantresak sada lanang Wahyu Ratu Gya nunggal sajiwa mring anggane Sang Banowati Kayak sawang ana sanggar pamujan si Banowati. Ibadah kok rumangsa ora ana rampunge. Apa ora ngerti bojone gagar wigar. Ora kelakon mateni Anoman. Bojone judhek malah ngibadah ae. Mbuh ora idep. Duryudana ora idep. Rasa judhekku, rasa mumetku bakal suntak ana isuk iki. Dasar yae niki penak-penake. Ala rudo paripeksa Banowati. Sientitne dene iki. Lho sinuwun. Kaya wong setanen Duryudana.
Merga wis 2 wulan genyong ngempet hardane nggawa nafsu. Mangkono ya dilumahne Sang Banowati. Tangan tengen ditaleni nengen. Tangan kiwa ditaleni ngiwa. Sukune tengen lan kiwa ugi den taleni pinentang wani. Den dilati wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil. Wayu Ratu oncat saking anggane Sang Banowati. Wah! Bola bali wong lanang. Bola bali wong lanang ora kuat kederajatan. Cak rekoso sedih lho ora gelem. Wayune lunga. Tobat. Wayu Ratu sing wis sembodo tak gaya malah oncat saka ragane Banowati. Ngastina ora sida kecondokan Wahyu. Waduh lali aku. Aku njaluk ngapura Banowati. To ing Warawa jimate kalima sabda prapteng Demak Nagari Hanja jimatira nenggih klima sahadat prapteng Surakarta Nagari Jaji Madira Uang kertas kantining urip Gelising kandha ringkesing carita Wahyu Ratu ingkang oncat saking anggane Sang Banowati manjing dhateng Radyan Arjuna dene Wahyu kasatriyan manjing ana jiwane Sang Bimasena kiya kagiat satriya kekalih Kyai Semar kang sumusul ana ing alas Eka Cakra Kyai ana cahya manter sak sada lanang cahya manter kadidene seratan Dewa Nagari Wahyu Ratu manjing ana ragaku Janaka ngantukake kanugrahan Wahyuning Ratu Kyai Wahyu kasatriyan nyawiji dadi siji kelawan Bimasena Kakang Semar syukur bage jumurung nggih Gus. Niku sedaya perangane Wayu Trimanggala
Saksampunipun ngantokake wujuding kanugrahan, sampeyan ampun enak kapienak. Sampeyan kudu nindakake tapa ngrame. Bebantu sapa wae kang butuhake bantuan. Sapa sing kudu tak bantu Kyai Semar? Kadang sampeyan si Anoman niki wau badhe dipun perjaya kalian para Kurawa. Lantaran pendhita Serayan ingkang peparab Begawan Wisamuka musuhe Werkudara. Kabar sumebar pawarta warata. Wahyu ratu sing entuk Janaka. Wahyu kasatriyan sing ngregem Werkudara. Wahyu kabrahmanan sing gaduh senggana. Kurawa ngaplo ndak entuk apa-apa. Kurawa. Barisan witing klopo caweske jaluk wahyune Cicil Bratayuda dina iki cah. Weh, latalah Werkudara, Werkudara, kakang Kartomaremu. Melayu-melayu gawe kaget ana apa? Jaluk Maitri Manggala. Waton nyawane Werkudara isih mancing ana ragane ora bakal wulungke Wahyu Trimanggala rangsang Balawarti.